neng Purwokerto tuku ketan wedokan saiki ra kenek nggo tenanan. Iwak asu iwak bekecot kowe pancen ayu tapi wis ra nyokot. Oh, Danya apa? bully aku neh weh. Wes seneng aku lho weh, tenan nek mbok terus-terusno. Ya ora mungkin. Tak bales Tak tunggu balesanmu. ora trimo. Lah terus syaratnya apa? Tak bales. Iya ndang. Omahe alik sandinge Mbak Maya. Barangmu cilik kakean gaya. Tanggane Bu Lilik bocahe beling senajan cilik wetengmu iso blending. Mangan bandeng ditetel-tetel rupamu ra ganteng tambah koyo gatel. Rupane ra ganteng malah koyo gatel. Lho kok jaran. Kapok. Salahin bully wong wedok. Anja. Ini parah ini. Tenang, tenang.